Badhe kalajengaken sepisan kunjuk panjenenganipun Bapak Jumidi. Kang Jumidi jenok kene, jare bengi nganti lebar kok iso. Ku so panjenenganipun Bapak Tono, Bapak Daryanto, so panjenenganipun Mas Aan. Mergo tak undang Mas iki durung duwe bojo mula no cagak kae ana gambak ana wit godhong ringin. Sing kari roh manten mesti bakal kepengin dadi manten maksude ngono lho Mas Aan. Nek menawa nek ya dongaku ngono kuwi. Ora ana ra melu ngaripin mau. Wale sampuripun kunjuk panjenenganipun Bapak Rusdi, Bapak Rio, Bapak Sriono, so panjenenganipun Bapak Nardi. Ya, mangke Kang Sriono pun kondur, mangke dipun sarani Pak Sumarlan. Dira meneh ya, Dir, gelem purun. Iki kok dira iki kok. Jalukane gending napa meniki Mas Aan? Oke. Apa An? Gubuk Asmara. Sarlan njaluk gubuk Asmara ya Sarlan. Njaluk gubuk Asmara ya iki. Wis. Iteni jan kok arek gubuk Asmara. Nggih. Panyuwunipun gending Mbah Sarlan nyuwun gending gubuk Asmara. Saiki Mbah.
Good.
Semoyo ketemu jodoh durung ana mau. Ya diaturi semoyo ketemu jodoh. Ayo. Sapa reti nek ketemu jodone. Oh.
padha ora tak sia-sia wis penting pinter golek kaya nek salah sethithik ora tak undha mono atine mundak lara padha wae ketemu jodhone sami mawon sing penting jodhone ya ya koe ya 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 koe nek entuk rondo ora tak sia-sia malah penak sebabe apa wis pinter golek kaya